Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Saudara-saudaraku yang dimuliakan Allah, pada kesempatan kali ini kami akan men-share video dari hasil workshop dakwah digital yang diselenggarakan oleh LDNU Kulon Progo dan didukung dan dibimbing oleh tim Gus Yusuf channel dari ABI Tegalrejo Magelang. Kami berharap video yang kami share berkaitan dengan ngaji, mujahadah dan lain-lain bermanfaat bagi saudara-saudaraku sekalian. Dan kami mohon pada saudara-saudaraku untuk kerso subscribe channel saya Mukhlasin Sangon, dan semoga dengan subscribe panjenengan mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Seperti sabdanya, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Barang siapa yang mengerjakan kebaikan seberat dzarrah pun, niscaya ia akan melihatnya. Amin. Sugeng mirsani. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zaman Kanjeng Nabi niku ana sahabat mendirikan tenda di dalam masjid. Tapi ini bayangke pripun nek masjid sakniki. Mendirikan tenda nang jero masjid. Ya mungkin masjidnya memang masjid darurat belum jadi. Berarti nang kono rak yo mangan, yo ngombe waktu itu. Nah nek sakniki masjid-masjid kita sing ana serambi seperti itu ya sudah lebih mudah lagi. Apalagi kalau masjid menika makmur mangke nggih, makmur nggih. Nah niku pelajaran niku teng iki nggih. Hablum minallah dan hablum minan nas. Nggih. Ana sing dadi zaman perang ya nggo latihan perang markas. Nyun sewu sakniki jenengan ningali banyak sekolahan-sekolahan yang dikelola oleh tetangga sebelah itu markasnya di mana? Di masjid. Nempel di masjid SD, jenenge apa? TK atau RA kadang nggo RA barang jenenge. Kalau RA niku ora masjid nang kono yo ditempeli. Nah, itu berarti mereka memang ya luar biasa. Kalau datang ke masjid juga sebagai sentrum, menjadi sentral untuk kegiatan pendidikan, difungsikan secara maksimal. Nah itu problem-problemnya kadang-kadang ya warna-warna, dan ini banyak terjadi biasanya ya pengelola masjid menika ya wong-wong sibuk sing nyuwun sewu yo menyambi niku ya jan akeh rata-rata Pak niku ra yo wong-wong sing sibuk nggih. Nah niku problem-probleme sehingga kurang fokus nggih, kurang fokus. Nah njuk pripun? Nggih mangke digoleki carane. Misale masjid kudu ana marbote, nek perlu digaji. Nggih. Nek perlu dipasang petugas-petugas yang khusus untuk kegiatan rutin sudah selesai. Misalnya ana sing imami, ana sing muadzin, ana sing seperti itu jika memang sudah dibutuhkan. Juga kadang menika niki bahasane nggih. Penelentaran masjid karena tidak dikelola dengan optimal, sehingga memancing orang luar untuk masuk. Masjidnya rapatek kopen, bahasan tupane wong liya, njuk diserobot wong liya, masjid gue. Biasanya nek ngoten niku wong ene biasanya ngalah. Wis kono PN aku tak gawe masjid neh. Biasanya seperti itu, dan itu tetap menyisakan konflik di masyarakat. Warna-warna mesti ana sing pro dan kontra. Mula sing kira-kira menimbulkan napa menika problem menika memang sebaiknya diselesaikan dengan segera. Termasuk masjid-masjid yang belum diwakafkan. Niku perlu disegera diurusi mangke kerjasama kalian BCNU niku. Terus faktor ketiga kadang-kadang konflik. Nah niki ya juga sering terjadi. Masjid teng pesantren. Padahal masjidnya masjid kampung. Wah niku ngatur jadwal antarane kiyaine karo pengurus takmire. Nah niku nggih diselesaikan.
selesaikan. Dibagi nek perlu. Imam niku ya mungkin nek imami terus dhewe niku ya klenger. Nggih. Nek nang kerabat biyen sing istiqomah Mbak Zena. Zena titik. Niku. Nah niku ya dijadwal di masjid-masjid yang surplus. Kula nate teng Simbang Kulon Pekalongan pas muktamar Jamiah Thariqah Jatman tahun 2000 pinten 5 napa nggih. Niku kula manggon teng Simbang Kulon. Itu ternyata jadwal menika full. Imamnya ganti terus. 5 waktu ganti terus selama 7 hari. Nah, teng niku isine santri sekaligus pengusaha. Isine santri-santri alumni pondok-pondok ya pengusaha batik kebanyakan. Dan yang bagus teng niku wonten pengusaha niku niki rada jelek rada anu. Niku duwe semacam jamiah ta'awuniyah untuk saling tolong-menolong niku untuk waktu itu untuk memberi beasiswa kepada santri-santri. Sing gelem ngaji, pinter, karep, ning ra duwe biaya dibiayai. Dadi ana beasiswa santri. Nek sakniki ya iso lewat Lazisnu, raketan durung iso maksimal. Itu pengusaha-pengusaha sudah sampai ke sana. Nah, menika kadang-kadang konflik menika antar pengelola. Umpamanipun nazir. Nek nazire menika MBC mah rada penak, wong MBC wong kadang wong njaba, wong luar desa. Kadang nek nazire nang kono, konflik karo takmir. Kadang antar napa menika antar takmir niku juga rawan. Nggih, sing paling rawan niku nek jamaah karo takmir. Nah, menika mula konflik-konflik seperti itu ya begitu tercium sebisa mungkin segera diselesaikan agar perjalanan menika tidak terkendala. Nggih. Nggih, terus niki ya isine ya kon nganu meneh kon semangat meneh wong bahasane mang muharrik. Dadi muharrik sing dimaksudkan menika adalah bukan takmir tetapi pendamping takmir yang bekerja secara sukarela, ta'abbudi karena ibadah marang Gusti Allah, mendampingi menggarap jamaah. Niku diantaranya ya anak-anak muda. Jenengan pamane mangke bisa lewat divisi ini, pamane ana nang jero ketakmiran mangke diantar contoh-contohne, contoh-contoh bagan-bagan takmir. Lah menika bisa lewat niku atau menggarap problem-problem sosial. Niku pamane piye carane ben sing do korban kuwi do seneng pamane teng niku ada divisi pamane iki ana tabungan korban atau apa, atau mengelola dana-dana masjid yang sifatipun tidak khusus dialokasikan untuk kepentingan masjid. Niku biar kita jajal kula. Niki masjid dandane malah dadi rada macet. Dadi wonten kok sederhana banget nih. Yang kota infak biasanya sing nyemplungi jamaah subuh. Jamaah subuh. Lah menika niku mawon ora akeh ora kaya Mas Karti sing iso 150. Sakniki mbuh masjid wis dadi ya iso 200 nggih. Sekitar 100. Tadi mas turune. Oke, pandemi, faktor pandemi. Diunggah ke mana iki. Nah niku napa? Niku cuma belasan orang waktu itu. Niku masjid niku ana dana niku juga kotak dicandelke elik niku lah. Niku sing sifatipun umum. Jadi dari masyarakat untuk masyarakat, cuman kebetulan dicemplungke nang masjid. Nah niku umum. Mangke sifatnya iso longgar banget niku. Kena nggo apa. Lah niki sebagai salah satu media untuk silaturahim. Nggih, nek iso pamane iso akeh anune isine, nggih, menika bisa untuk sangat mendukung
untuk kegiatan ketakmiran. Kegiatan ketakmiran. Misalipun nek umume pamane wong niku pamane ngasih bantuan modal niku sifatnya gerimis tapi merata. Nah iki mangke iso difokuske. Ngeblok oke. Ning oke kena nggo tangi temenanan. Nek sing gerimis merata niku mung sesuk wis dadi beda bentuke. Gerimis merata kan kadang-kadang tidak efektif, kurang efektif. Lah niki menggerakkan, mengatasi problem, menggarap. Kula mbiyen sak diceritani karo tiyang sepuh. Lah nek mbiyen awal-awal ki yo kae piye carane kae ben iso gelem melu jamaah. Dekati lewat apa? Media-media nang kampung kan oke pertemuan-pertemuan lewat guyon, lewat nopo, dijak dan seterusnya. Jadi sampai ke situ. Menika. Lah menika muharrik niki adalah napa menika kanca partner dari napa takmir untuk menghidupkan dan mengembangkan kegiatan masjid. Ya dibikin yang menarik. Nek modele contohnya Joko kalian niku biyen ana kotak infak beras. Nek nang kutha niku penting. Ning sakniki rapate payu kita diganti duit, Terus napa ana coffee morning, pagi-pagi ngopi. Ning kadang sakniki yo sok pinteri. Dipinteri menika yo mung ngopi-ngopi ora sida ibadah, ora sida ya engko bar ngaji lah arep arep ngopi-ngopi nyantai ya kegiatan. Terus juga mangke menika ana pusat pemeliharaan akidah untuk menjaga kesehatan. Itu mau divisine kan oke. Terus pusat keilmuan, pemikiran, pendidikan, pemberdayaan ekonomi, pusat dakwah Islam rahmatan lil alamin. Masjid sebagai pusat gerakan kepedulian sosial, terus yang sangat NU sebagai tempat berdoa dan mendoakan orang yang wafat. Niki sing ngaten niki ya tetep diopeni. Mangke nek teng mriki niki ra diopeni kegiatan masyarakat, niku nek ra diopeni mangke diopeni wong liya. Paling tidak menjadi ra suwe, berarti ini liar. Nek liar ya kari sapa sing ngaku, sapa sing mlebu. Mula napa menika kegiatan-kegiatan sing bahasane Gus Dur biyen kiai-kiai kampung niku ya tetep kudu diopeni. Mangke jaringanipun nek iso dibentuk jaringan antar masjid, kegiatan bersama. Niki sing kadang belum muncul. Niku ana perekate mangke carane diantarane lewat napa nek sing kula sing berhasil niku Mas Kiai Dalhar pamane. Mas Kiai Dalhar niku iso niku ngelola. Oh sesuk jamaah anu do nang konaku, sesuk nang masjid kono. Iso bareng-bareng bagus. Dan bisa memang ya jenenge kumpule wong akeh. Menika mangke ya dadi ana potensi banyak yang muncul. Lah menika masjid di masjid bisa difungsikan secara lebih maksimal. Terus pemasukan masjid mangke niki nuplian-nuplian mawon mangke jenengan Mas piyambak nggih. Dadi saya melihat wonten kula mbiyen saurunge pandemi niku kula rutin ngaji teng Dayaan, Masjid Dayaan. Masjid Dayaan itu rada mlebu, rada mlebu titik ning iso apik. Masjidnya ya memang ya nyaman lah tinggoni. Terus makin melebar punen munggah. Menika dia ini punya penghasilan selain dari kas infak Jumat. Jadi biasanya masjid niku kan sumber utamane infak Jumat. Wonten sing niku sing kula critakake sing masjid Tingkir kene Simbah niku Simbah bisa kula niku Wiroyudan niku angger Jumatan niku mandeg dhisik niku biasane wong mriku jaman niku masjid wis dadi renovasi bagus nggih. Niku biasane do infak. Infake diporo loro, siji nggo madrasah, siji nggo masjid. Niki saking niki hadiah kagem almarhum si A infak 500.000, yang 200.000 untuk masjid, yang 200.000 untuk
jamaah enten apa untuk madrasah niki sudah dikabeh. Nyuwun hadiah Fatihah saking jamaah Al-Fatihah. Itu salah satu cara-cara napa yang bisa dilakukan. Oke. Terus malih nek sing ini kan sangat NU nek sing niki dadi ora patek angel. Saat niki setelah puluhan tahun wis dadi masjid ini. Wis direnovasi bagus. Terus niku sing dayaan niku dia punya dilalah menggali sumur itu, mata airnya itu bagus. Nah, mata air ini ternyata terus kemudian didadekke kaya pam. Kaya pam teng jamaah-jamaah sekitar niku. Nah, iki luwih apik bangane ngono e, banyune. Bangane nggone pam. Akhirnya terus niku terus do ngisi infak. Dadi nek meng listrik, kebutuhan listrik sudah terpenuhi. Yuk nyewake bangsa perkakas dan sebagainya. Nggih niku mangke menyesuaikan situasi dan kondisinya masing-masing. Niku sing bangsa ben piye carane iso mandiri. Terus yang jangan lupa sing khas NU menika ya tetep kenceng lendu. Lemuja ada. Wong NU niku biasane arep nggawe acara arep bangun niku oke sing ra ndek modal kok. Mbok anu teman wae kasih ora duwe modal ya tawasulan ya roh. Duwene kuwi ya. Kuwi sing ana sing ana gentere aku nyokrok jambu sinan dhuwur. Segroke nganggo genter niku tawasul jenenge. Tawasulan ya alon-alon ora ya surat suwe dadi nggih. Lah menika kita masih punya semangat sing kados mekaten menika sing perlu dipun perhatikan. Para kiai menika ndawuhake pamane mangke jenengan arep ngisi niku wau napa arep gawe konten-konten sing dakwah singkat-singkat nggih. Niku sing rada penting malah sing singkat-singkat. Karena itu sing cara nganune ora mboseni. Nek suwe niku kan dadak jenggleng. Nah niku dakwah singkat-singkat niku sudah mulai banyak diproduksi. Nggih menika mungkin ya butuh niku pun jenengan wis dilatih lewat di Gus Yusuf nggih. Nah niku monggo mangke dipraktekke dan ditularkan. Sederhanane pokoke ngajine Mbak Kiai utawa sinten Pak Kiai sing tenggene jenengan niku di konsep di setting sing apik ngoten mawon. Isine ben isine ora masalah isine. Nggih. Nggih. Niki ajeng disiapke sak donya Mbah Kiai. Oh, ya, siap. Mangke kupluke ya sing rada apik, rada wangun sing kuning-kuning niku ya. Aku malah hasil jipate. Nggih pun monggo. Nggih. Mbah Kiai niku nek arep mulang ngaten niku ibarate wong arep mertamu niku wis disuguh dhisik sadurunge tamune ra. Nek tamune kondur disangoni. Ngangge napa? Donga. Niku adab batin. Adab batin. Rata-rata kiai-kiai sepuh ndawuh ngoten niku. Kowe arep mulang ngaji buka kitab, ayo niate ya ngaji karo musannefe. Man qara'a kitaban sing sapa wong maca kitab kaya-kaya madhep nang ngarepe musannefe mu'allifi sing ngarang kitab. Sing maca hadis ya kaya-kaya nang ngarepe Kanjeng Nabi, maca Quran kaya-kaya munajat adep-adepan karo Gusti Allah. Anjuk piye? Ayo Fatihah aja kelalen karo ndongake jamaah. Tamu arep teko wis digelarke, kloso wis disiapke pacitane, wis lungguh, wis kare penak langsung dahar ngunjuk. Mangke nek mundur ijik disangoni. Sangone donga malih. Muga-muga sing tak mulangke wau menika manfaat. Ini jangan lupa. Ini yang barangkali tidak dimiliki orang lain. Bagi ini dawuh ngoten menika. Dadi niku sing tamune kathah-kathah niku, bagi kebanyakan seperti itu. Jadi saurunge tamu teko niku wis didongake dhisik. Nggih. Sekarang kiai niku ya tipologine kuat tenan. Nggih. Kaya pondok niku ya tipologinya banyak. Nggih nek sing ngobah ngingu sapi ya pondok Al-Baqarah. Nek boyo ana niki teng kene Kang Mursid niku ya cara gawe pondok Al-Baqarah. Nah,
itu kekayaan kita. Biarkan mereka berkembang dengan jati diri dan prosesnya masing-masing. Itu khazanah kita. Karena mungkin yang tidak sempat tersentuh lewat media ini, dia akan tersentuh lewat media yang lain. Udkhulu min abwabin mutafarriqah. Iku falsafah dakwah ya masuk lewat pintu yang mana saja, yang berbeda-beda. Kaya Nabi Yakub le dawuh karo putra-putrane nalikane kelaparan arep njaluk bantuan nang Mesir. Wis kowe lewat pintune lewat sing werna-werna. Pun di sing oleh. Wong dakwah kan mesti ngoten menika. Mula karena sekarang ini memang sangat efektif dakwah di lewat digital ini. Sebabnya hampir semua nanti cah cilik-cilik mau wis iso YouTubean. Niku iso diakses di mana saja dan kapan saja lebih. Nek ora dipenuhi konten-konten yang baik, ya wong sing ora apik ya oke. Nek bahasane Cak Nun biyen zaman kula mahasiswa. Menika lha wong barang ala wae dikampanye kok. Apa meneh barang apik biyen zaman jilbab. Kula awal niku lautan jilbab niku kula tesih awal-awal mahasiswa. Lah menika wong barang ala wae saiki yo dipromosikake kok. Apa meneh barang nang jero TV lho. Mulai obat nyamuk nganti sempak. Ana promosine. Mosok perkara apik man dalile cetha man dalla ala khairin falahu ajruhu. Utawa nek sing rada kreatif meneh man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'daha. Niki sunnatan hasanatan niki media ini muga-muga manak. Ditularke. Mangke sing ada-ada niku oleh ganjaran. Niki jenenge sunnah hasanah sama dengan bid'ah hasanah. Sunnatan hasanatan sama dengan bid'atan hasanatan. Dadi sing duwe sunnah niku rame Kanjeng Nabi. Hadis niku nyebutke ana sunnah sahabat, sunnah generasi seterusnya, termasuk dakwah bil medsos, karo digital. Ini termasuk alat-alat yang mestinya juga harus diakses. Karena saat ini ora uang kabeh ibaratipun. Sehingga kalau kita tidak masuk di situ ya akan terjerembab, akan tertinggal. Dakwah sing apik-apik ajak-ajak sing apik-apik ya sulit dicari. Harapane nek mangke sing cah-cah NU lewat masjid, lewat pesantren menika mangke semangat untuk digitalisasi dakwah niku wau napa menika bisa oke, sehingga mangke piye carane ketika orang mencari itu 10 besar pertama sing muncul teng Google menika adalah napa nggone dhewe. Sementara ini kan kita golek nggone sebelah. Sebab yang pinter kan cloningisasi. Niku kudu ana pinter niku nggih. Nah, niku. Tadi teng mriki wonten niki sekilas tentang siapa muharik ada 7 agenda. Bedanya kali takmir muharik bukan pengurus, tapi orang yang ditunjuk diangkat untuk menjalankan tugas mendampingi takmir untuk memakmurkan masjid. Nah, ini langkah-langkahipun diantaranya pemetaan problem. Niku perlu memang dipetakan dulu. Nah, waton nggih mangke nganu napa sporadis dadine nggih. Dipetakan problem dan potensi, dianalisa SWOT, analisa SWOT. Terus mendampingi pengurus masjid dalam menyusun program-program pengembangan masjid, mendampingi pengurus masjid dalam mengimplementasikan program-program pengembangan masjid, membantu pengurus masjid dalam mengevaluasi kegiatan masjid. Niki analisa SWOT.
Dalam menjalankan peran melakukan analisis SWOT, menyusun langkah strategis. Setelah menemukan kekurangan dan kelebihan, menyusun target capaian ke depan, mengimplementasikan kegiatan pengembangan masjid, memantau mengawasi apakah implementasi telah sesuai dengan capaian dan tujuan atau belum, terus evaluasi dan ini langkah-langkah biasa program. Menarik kesimpulan. Sing muga-muga tidak kalah penting niku nggih landasan. Dadi kabeh perkara niku nek krana Gusti Allah. Dakwah niku rak corong sing kadang diwakili lisan. Apa yang keluar dari hati insya Allah akan diterima oleh hati. Apa yang keluar dari lisan akan diterima oleh kuping kanan, keluar kuping kiri. Bungen tuwa mlebu kuping tengen, metu kuping kiwa. Niku tunggale linak litu linggoliti. Lali anak, lali putu, lali tangga, lali mati. Bungen tuwa. Nah, menika napa itu yang paling pokok dari bahasa ketulusan. Karena banyak ternyata orang yang tidak fasih berbicara, bahkan tidak banyak berkata-kata, tetapi banyak diikuti oleh masyarakat. Karena ketulusan, lindungake ora lereng. Jadi, oke wong kiai-kiai niku dakwah nganggo ziarah kok. Nek domonge dalile mah mental. Wong kaki wong mumet-mumet kok. Mumet-mumet wis dijak ziarah wae tawasulan. Wes kowe anggar ziarah kok ngrasa ayem atimu terusno. Nek tambah susah leren. Golek solusi lain. Ngoten niku akeh. Banyak orang yang tidak fasih berbicara, tetapi banyak diikuti oleh orang lain. Karena ketulusan dalam mengajak. Berarti hati disentuh oleh hati, didongake niku ora larang-larang. Kaya bahasa falsafah Tamil. Nggih. Pun mekaten kula kita. Saged kita aturaken. Nggih, kathah silakan pangapunten. Niku namung sekilas dan comotan nggih iki sing iso kita aturke ngoten niku Pak Kardi lan harus ada markas untuk atau pilot project. Mangke sing ana sing sifatnya digarap bareng atau mungkin ana problem sing berlain-lainan. Nek sing problem iki pilot project nang kono kae. Masalah ini pilot projectnya di masjid sana itu. Tapi jangan lupa pokoknya fungsi masjid awal tetap harus sebagai tempat ibadah. Sebagai masjid, tempat sujud. Sing bangsa fungsi serambi itu hablum minan nas, itu dalam rangka sing wong nang jaba ben gelem mlebu masjid. Tempat sujud mulane hubungan karo Gusti Allah kudu luwih kencang dibanding ikhtiyare zahir. Carane pripun ayo wis tawasul karo para wali-wali. Wis guru-guru kiai-kiai wis akeh nganggo manakiban iki manakiban iki. Nganggo tawasulan, nganggo wali kutuban, nganggo wis ziarah. Dan itu kegiatan ngoten menika menjadi alternatif variasi kegiatan dakwah. Banyak orang ibu-ibu niku kalau sing sumpek nang omah niku dijak ziarah seneng ae. Wah, jan aku jebulane aku ora tau nganu. Nah, sumpek nang omah. Nah, itu alternatif kegiatan, variasi kegiatan. Mangke muga-muga dibimbing hatine karo Gusti, diulang hatine karo Gusti Allah. Saiki kudu apa? Saiki kudu apa karo mripate zahir, kupinge dijembreng, nggih, ati ter niku wau godhone niku wau. Niku nek teng Lambang Kraton mangke tuku bolong gilik ter enggak tauhide karo Gusti Allah pada saat yang bersamaan hablum anu napa menika menjalin dengan alam. Niku nek falsafahe napa tata letak kraton nggih. Lain waktu nek pancen Gusti Allah mari kesempatan kita aturaken falsafah.
mlebu seaturan agama, syariat agama mlebu dalam berbagai macam, dalam pakaian, kegiatan, makanan, simbol-simbol. Menika banyak sing teng riku berisi ajaran-ajaran agama. Niku modele dakwah Wali Songo sing diteruske kalih dinasti-dinasti para napa menika ulama-ulama seterusnya. Mekaten kathah kekhilafan yang pangapunten saestu terakhir kula badhe ngaturaken sing nanti diaturke Gus Silmi. Al-ibrah bil jauhar la bil malham. Al-ibrah bil jauhar. Al-ibratu bil jauhar. Sing pokok kuwi esensine. Bukan napa menika tampilan casing-e. Sing pokok kuwi esensi. Di situ ada niat, ada ketulusan. Kaya wong rapi, amung ati, pawitane ini kan ati ana niat dan seterusnya. Kata khilaf ngapunten yang sudah 3 kali saya ucapkan nggih. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.